yuhibbu. Tapi semuanya makrifat yakni kenal nang pangeran rasa sehingga tahu segala apapun ketoke Gusti Allah. Lek kalau sudah terbiasa sing perintahna Gusti Allah mana? Perintahna Gusti Allah mana? Akhirnya nanti mana Allah. Ngoten lho biasa ya. Ndi sing Allah kan ngoten lho. Ini akhirnya semuanya ketok Allah itu makrifat. Lah, makrifat ini sudah otomatis didasarkan setelahnya mahabbah. Lha panjenengan durung demen cinta yang betul-betul mencintai apa saja yang urusannya pangeran, urusannya Allah, gak bisa makrifat semacam itu. Gak bisa. Nah, dan makrifat yang semacam itu mahabbah niku setelahnya panjenengan yakin ada Allah. Yakin sing gawe Gusti Allah. Yakin akan dimintai pertanggungjawaban. Niku lho sing yakin niku mawon kadang-kadang ya wae ya ora pati ngreken. Nah niku. Kenapa kok harus yakin? Idza kaifa kalau kaya apa yukibu demen sapa wong asyai'ah qabla ma'rifati. Lah bagaimana orang itu bisa cinta lek ora kenal dhisik, yakin dhisik. Apa ya iso? Cinta dhisik. Apa ku yakin dhisik? Yakin lek enek, yakin lek arep teko, yakin lek arep ketemu, yakin lek akan yakin ketemu niku mawon. Niki akhirnya cinta niku akan terus melekat, terus mengkristal pada hati. Sehingga lek pun mencintai pada sesuatu lainnya enggak akan masuk. Pun jelas niku. Mulane qad ja'ani hawa qabla an a'rifa fa sadafa qalban khaliyan fatamakkana. Saya belum melihat saja sudah mencintai dia. Akhirnya qad ja'ani hawa qabla an a'rifa, saya belum melihat. Fa sadafa qalban khaliyan, berada masuk dalam hati yang masih kosong. Senggel durung ana liyane ngoten. Fatamakana sehingga menjadi mengkristal. Niku lek diterusaken terus mengkristal. Wis. Wal muhibbu. Lah mangke sapa nafsu niku sik ana urutan banyak sekali. Lah nafsu yang bagaimana? Satu, nafsu sing ammaratun bisu. Tobatono lek diperintahno elek niku lho ya. Terus kalau sudah bisa kita lalui menjauhi nafsu yang ammaratun bisu, akan terjebak dengan nafsu lawamah, nafsu mulhimah. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Tidak mungkin panjenengan akan paham ini Allah, ini bukan sebelum betul-betul menjauhi apa yang dilarang oleh Allah, apa yang kejelekan, apa yang jelek, mana yang jelek, mana yang apik. Ketika panjenengan mboten bedakno apik karo elek gak akan tahu. Tapi soalnya usaha yang jelek tidak, yang baik saja. Nanti akan selalu mulhim. Akan tahu, paham. Bukti ini panjenengan sudah biasalah. Pokoknya sholat jamaah, saya setiap akan jamaah, setiap jamaah akan diberitahu. Wis pokoknya malam Senin lagi aku ngaji, setiap malam Senin akan diberitahu. Nah, enggak, yo, kadang, saya nggak biasa ngaji, ini jenis nopo, yang ngaji apa nggak tahu. Berarti gak ada himah. Setelahnya amaratun bisu ditinggalkan, akhirnya fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Wah, ini loh, diberitahu oleh Allah mana yang fujur, mana yang takwa. Setelahnya kita diberitahu fujur dan takwa, niki kita akan mendapatkan nafsu lawamah, tukang ngelok-ngelok ngenyalani awak murah kenapa ning ngene, kira dingin ya dingin niki. Ketika ngoten niku akhire mari dadi la uksimu bin nafsil lawamah. Nah, kemudian kalau kita merangi dari lawamah niku akhirnya menjadi apa niku jenenge
terus menerus seneng karo ibadah, seneng sholat, seneng jamaah, seneng poso, seneng sholat malam, seneng lek ketinggalan susah. Seneng niki lah disebut nafsu mutmainnah. Lah, nafsu mutmainnah ini pun juga harus kita perangi. Lha napa elek? Apik dinisbatno lawama, apik dinisbatno amarah, tapi elek dinisbatno sing dhuwur. Nafsu mutmainnah niku anteng ibadah, anteng salat, anteng poso lek gak ngene muring-muring. Lah niku apik, tapi sik elek. Apik dibandingkan dhuwur sik elek. Makanya sing wis mutmainnah sing anteng niku kalih Gusti Allah sing didhawuhi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Ojo seneng salate, ojo seneng posone, ojo seneng tahajude, senengmo baliyo nang pangeranmu sing dikarepno pangeran sing ndi. Sing diperintahno pangeran sing ndi nika mang kula aturaken angel nika mang. Ha gitu. Engko wis iso irji ila rabbiki. Baliyo sing diperintahno pangeran. Terus dadi yo nafsu radiyat ridho karo sing dikarepno pangeran. Nafsu radiyah. Wis wayaku seneng jamaah, seneng salat. Lah kok iki ana wong njaluk tulung, wong lara dan seterusnya perlu harus saya laksanakan. Harus saya tinggalkan jamaah, harus tinggalkan Jumatan. Lha iki ikhlas radiyatan, ridho. Ketika sudah masuk di dalam nafsu radiyah, apa sing apik dinisbatno kalih mutmainnah tapi si elek. Dobo radiyatan mar. Ojo kowe ridho, kamu itu enggak bisa ridho lek ora diparingi ridho, gitu lho. Kamu jadi ridho niku mergo diparingi ridho karo pangeran. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Artinya apa? Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Orang itu bisa ridho, bisa ikhlas, bisa melakukan segala sesuatu apapun, bisa sholat. Ini karena ada kaset yang sudah dipasang oleh Allah nang azali. Wis ana kaset yang dipasang, mulane asyhadaka qabla ayyastashhidaka. Sebelum kamu diperintahno ikhlas itu sih dipasangi karo Gusti Allah. Nah, dalam azal itu akan nampak mulai wujud dalam martabat alamul arwah. Dalam wujud alamul arwah, makanya orang yang bisa masuk dalam alamul arwah ini orang yang ikhlas, ini orang yang bukan. Tahu kan wong sing masuk nih, Kanjeng Nabi ngerti. Ngerti. Makanya ketika Kanjeng Nabi mendapat laporan ada seorang rajul yang sangat pemberani, perang sangat pemberani. Begitu masuk dalam musuh, 10 orang mati. Sehingga sahabat kagum. Lalu bagaimana Kanjeng Nabi didhawuhi diaturi kaya ngoten, wa finnar. Ini lho. Ana wong iku ahli neraka kok. Nah, wong iku ahli neraka. Lho, krana apa kok ahli neraka? Akhirnya sahabat niku bingung kaya ngene kok ahli neraka piye? Ingin membuktikan dawuh Kanjeng Nabi. Akhirnya diteliti. Diawasi di keting. Kok jare ahli neraka iki piye? Dan ternyata betul ketika waktu di dalam peperangan dia kena tumbak gak mati-mati. Akhirnya bunuh diri loh. Kanjeng Nabi sudah tahu. Berapa wis wujud bisa. Cuma di dalam alam arwah pun wujud. Termasuk ada seorang yang ahli sholat. Ahli sholat, Masya Allah, ketika sahabat belum datang ke masjid, sudah datang terlebih dahulu. Kemudian ketika sahabat pulang, dia masih sholat di dalam masjid. Hebat. Nah, dalam keningnya sampai dan jidatnya itu ada tanda hitam. Maca Qur'ane penak.
Ya seperti itu akhirnya sahabat kagum pada Rasulullah. Nah, terus Rasulullah merintahkan dia suruh manggil. Aku suruh manggil dia. Terus saya kok mencium ini ada bekasnya setan, bekasnya sambetannya setan. Saya kok melihat ada bekasnya sambetannya setan. Loh, apa? Kaget sahabat koyo-koyo ngono lho. Nah, terus ditanya oleh Rasulullah, apa kamu selalu dalam salat merasa kamu lebih mulia daripada yang lain? Apakah kamu selalu punya perasaan orang lain sama di bawahmu? Iya, dan seterusnya. Lha niku lho. Niku sing kemudian karo Rasulullah diperintahkan untuk menjauhi diriku orang yang merasa dirinya baik, merasa lainnya jelek. Makanya nika wau cerita sing kula sampaikan Mbah Hasyim wau ketika ketemu kali kancane mang takon ngapa awakmu muring-muring barang. Jawi tiyang nika meng aku ndelok wong-wong ketok-ketok kethek padeh. Rupane kethek kabeh. Mbah Hasyim dawuh piye? Mripatmu disihir setan. Yang wasno wong kok kethek niku lho, mripatmu disihir setan. Ini coba lho. Nanti lek ana wong ketok wong kaya kewethek kabeh kaya welek kabeh, itu berarti orang yang jelek semacam itu. Wali ini enggak seperti itu kan lho. Wali ini lah yang puluhanillah bin nafasin tahu nafas saya ini enggak pernah ingat enggak pernah lupa kepadaku. Satu nafas atau dua nafas. Sehingga enggak tahu apa yang dalam hati, tapi apa yang dikatakan itu selalu cocok. Ya kenapa? Karena tangannya Allah, sikilnya Allah, kakinya Allah, maripatnya Allah, kupingnya Allah, cocok ngoten lho. Lah iso nebak ngene-ngene kae kodammu. Sampeyan ngene walah ora usah percaya panjenengan kaya wong sing kaya ngoten niku punan. Aja gumunan, aja kaget. Wah, sampeyan ngene yo. Sampeyan ngene yo. Walah wis lek kaya ngono tinggalan wis ora usah. Wali ora enek sing kaya ngoten niku. Wali itu selalu menutupi kesalahan orang lain. Tapi biasa lek dawuh niku gak sengaja. Karena apa? Ya niku mang dawuhe apa sing didhawuhna Allah. Nah niki. Niku gara-gara la yasalul abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Orang yang selalu melakukan kesunatan akhirnya cinta kepada Allah. Fa idza kuntu ahbabtu kuntu sam'ahu yasma'u bihi. Kalau sudah cinta kepada Allah, yang didengarkan Allah, yang dilihat Allah, yang diucapkan ya Allah. Niki yang dimaksud makrifat ba'da mahabbah. Saged paham? Arek gelem tobat apa ora terserah niku. Lah nggih, arek gelem apa ora kan terserah jenengan to. Nang tobat saka haram tok niku lho. Angel gak karuan. Ora makro haram niku lho. Siji aja ngrasani wong niku kan tobat saka haram to. Ojo nyalahno wong niku ya. Ojo nyakiti wong. Karena apa? Nyakiti wong iku ngilangno ganjaran sak pirang-pirang. Wala tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kok niku tok iki sing. Mandek teko tempat iku tok wah mun ngidap-ngidapi wong tenan. Masyaallah. Niku panjenengan rasakno tobat saka niku terus ojo muwasno perkara sing panjenengan senengi. Termasuk ojo muwasno ke molekani wong wedok selama 40 dina mawon panjenengan oleh kalam hikmah. Jadi aja nglakoni perkara haram, aja nguasna perkara sing panjenengan sawati 40 dina tok. Panjenengan akan dikasih kalam hikmah. Wis petang dina 40 dina mawon. Niku jawuhe Kanjeng Nabi niku dikai kalam hikmah. Makanya wong biyen-biyen niku oleh hikmah-hikmah ngoten niku topo dhisik ngoten lho. Nah, saiki kate topo nahan ndi nang kamar diparani HP. Nanti kayak iso topo ke HP ini wae.
Masyaallah. Lha niku lho. Niku saestu niku. Ngoten. Wal muhibbu ta'i wong kang demen asadiku. Kang jujur fi kubi dalam demene muhib oleh demen lillahi maring Allah iku qad khala. Teman-teman sepi apa kalbu atine muhib mimma saking perkara siwau kang saliyane Allah. Kalau panjenengan bener-bener cintane karo Gusti Allah temenanan, cinta temenanan, muhib as-shadiq niku ora gur saya cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul. Nah, tiba ya tukang narkoba. Jadi kan ngoten to ngene. Bila Al-Qur'an tibae bakul narkoba. Iki ngoten iki iso lek ngomong ngoten niku ya. Masya Allah, niku sing niku cintane wong demo. Wong ahli demo kan ngoten ngene. Baiklah Allah, baiklah Quran, baiklah Nabi. Tapi dadi bandar narkoba. Lek niku mboten sodik ngoten lho. Lah cinta sing sodik. Sodik apa fi kubi? Demene bener-bener jujur. Nah, niku wong mawon lek bener-bener jujur dalam sorotan mata kelihatan. Lek gak jujur kurayuan gombal itu. Cinta, wah cinta loh. Tapi bisa dilihat dengan sorotan mata. Lek tentunya kan ngoten toh. Pun ketok sikapnya saja sudah kelihatan. Siapa yang cinta sang sodik wikubi qad khala qalbuhu mimma siwa. Tentu sudah otomatis hatinya tidak menerima yang lain. Ketika hatinya masih menerima yang lain, berarti gak kosong sekali yo, gak jujur cintane. Islam kan nek cinta nang anu sapa wae pun jujur teman tawani sapa wae wis ora. Wis ora, pokoke iku. Tapi lek setengah-setengah ya cinta tapi ketinggalan ya ora masalah, iku berarti ora cinta. Dipek wong ya ora pegel ya ora seneng. Oh berarti ya kur seneng tapi ora sodik fi hubbi. Buktine apa? Nah, ana liyane yang ngalih kok. Cuwintah karo ono ditawani wong ya gelem. Lha iku ya ben pek wong ngene. Lha kamu gak cinta ya cinta. Oh iku gak cinta sodik, terus gak jujur. Kepada Allah ngoten kalau panjenengan cinta kepada Allah sudah otomatis akan kosong, akan hilang dari selainnya Allah. Gak menerima selain Allah. Loh, nek ngono gak gelem nyebut gawe, gak gelem ora, masih mangan ya panggah. Mangan iku diperintahno karo Gusti Allah kok yang tulu wasrob. Wasrob jangan saliyane Gusti Allah. Ya iki keliru nanti. Ya mangan ya ngombe wong iku ya perkara dikongkon. Nah diperintahno Gusti Allah kok ya nyambut gawe. Wae tak ditahu karo Gusti Allah ya diperbolehkan karo Gusti Allah. Wong ditawuno faida barokta fansab. Terus dan udiali sirati miyamul jumati wasawila dzikrullah wa tarul baik zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun faida qudiyati siratu fan tasiru fil ardi wa ta'khudhu min fadlillah. Enggak masalah. Ora terus lho. Iki ya Gusti Allah perintahe Gusti Allah ngoten lho. Allah ngoten niku ngoten ngene. Tujuane karo tujuane apa ngoten mawon. Wis. Niki tengere wong cinta. Arti orang yang cinta yang betul-betul cinta kepada Allah sudah jelas hatinya tidak menerima kepada Allah. Dan orang yang betul-betul makrifat kepada Allah, mengetahui kepada Allah, ingin tahu kepada Allah, sudah barang tentu juga meninggalkan kepada selainnya Allah. Selama masih ada selainnya Allah, Allah tidak akan pernah ada. Mulane nanti dalam aturaken wis cinta nang pangeran, ruh ketok pangeran. Atau makrifat nang pangeran kaya wong ngipi. Wong ngipi niku ketoke wong biasa, ya turu ya sedengan ya jejer,
tapi melihat keindahan yang luar biasa. Karena niku dawuhe wong ngipi mesti bener. Apa yang akan terjadi ketok. Ya kate kisinan iki ora muda. Ini niku ketok. Katene lek dhuwit iki nggawa yo wis nggawa tai apa piye ketelane ketok. Niku mergo apa kok iso ngoten? Karena masuk di dalam alam gaib, alam arwah. Kok iso ngoten? Meninggalkan dari selain yang arwah, meninggalkan yang luar. Apa wis ora ketok wong ayu, ora ketok dhuwit, ora ketok kanca, ora ketok napa mawon, dilokno wong ya meneng. Niku jenenge wong turu. Panjenengan iso kaya ngoten. Nyoto niku. Niku gambaran sing nyata sing jelas-jelas nata. Mulane mutu kok belanta mutu iki kaya ngoten. Mati ya sadurunge kowe mati. Tapi sadurunge kita mati nang kon temenanan wis ora usah mikir sembarang ngeten iki. Pun mboten ketok sembarang-barang akan melihat keajaiban teng niku. Dan apapun yang panjenengan lakoni, apa yang akan terjadi niku diketokno karo pangeran. Niku kaya ngoten pakai isyarah. Makanya dawuh para aulia niku selalu pakai isyarah, kadang-kadang terjawab beberapa tahun. Lho, napa digawe-gawe mboten mergo ketoke ngoten niku punan. Nah, lek wis tak isyarahane gawe gambaran enggak iso niku mboten saged. Wong cas plengok. Dadi niku lho. Nah niku wong makrifat ngoten niku. Syaratnya saliyane Gusti Allah ilang. Nah, berarti barang-barang sing anu niki ya ilang. Mulane innallaha la yanduru ila suwari. Aku innallaha la yanduru alqalba fihi suwarun. Utawa la yadkhulul bait kalbun la yadkhulul malaikatu al baita fihi kalbun au suwarun. Rumah tidak bisa dimasuki. Malaikat rahmat tidak akan pernah bisa masuk dalam rumah yang di sana ada asunya atau ada gambarnya. Rahmatnya Allah tidak bisa masuk dalam hati kita selama dalam hati kita ini asune. Ini kaya sifatnya asu ini apa bulan. Nomor loro no gambar macam-macam. Nak gambar rumah, mikir kepingin omah, gambar mobil, gambar duit, gambar semua orang ini gini, ora iso mlebu si Allah benar. Niki syaratnya teng niku. Khala qalbuhu mimma siwa. Lah carane piye? Tobat niku mang. Li'anna hakikatal mahabbati karena temesune hakikat mahabbah iku syahadatul mahbub naksani hadir ing wong kang den cintai wala taksulun ora hasil apa syahadah ila ba'dal fana ning dalam sawise sirna saking saliyane Allah. Cinta nang Gusti Allah niku artinya kita menyaksikan dalam segala sesuatu ada Allah. Dan otomatis panjenengan tidak akan pernah bisa menyaksikan Allah di situ selama kita enggak fana dari lainnya. Panjenengan akan tahu klopo sing kena angin kae angin buanter angin gak ketok klopone. Selama saya ketok klopo gak iso muni angin. Ono huruf liduk. Karena napa panjenengan semerep lek iku ora krana omahe ora krana omah obah enggak, tapi krana ana lindu akhire dadi obah. Langsung lindu ngeten. Tapi lek panjenengan ketok lho omahe obah ya ora ketok lindu ngoten lho. Lha teng mriku arek ning jero ati napa? Disyahadatul mahbub menyaksikan pada Allah yang sebagai kekasih niku enggak iso le ora sirna saliyane Allah. Aja salah paham sirna saliyane Gusti Allah niku wae nggih. Aja terus maro gak nyambut gawe gak sembarang niku keliru niku ngoten. Ya tetep cocok karo syariat mana yang diperintahkan Allah. Ngoten.
Nomor loro wa taharatil qalbi lan sucine ati amma siwa. Sucine ati bersih ati dari selainnya Allah. Di satu harus mahabbah, harus fana, berarti sirno. Nomor loro pancen hatine bersih dari selainnya Allah. Makanya wa madama alai baqiyatun mahabbah li siwa. Mama damalan ing dalam selagine langgeng sapa wong alaihi ngatasi wong apa baqiyatun mahabbatin sisa cinta li siwa maring saliyane Allah. Walau lil mahabbah senajan krana cinta nang Gusti Allah. Fa wa mangka utawi wong iku nakisun mahabbati kurang cintane lillahi maring Allah taala. Selama tiang niku masih ada sisa cinta selain Allah, masih mencintai maring saliyane Allah, walaupun mencintai selainnya Allah itu dalam rangka untuk mencintai nang Gusti Allah. Cinta haji, cinta napa niku jenenge cinta jamaah, walaupun jamaah ben untuk cinta nang pangeran. Haji niku cinta nang pangeran. Ini akan kurang cintanya kepada Allah. Kenapa? Sampeyan cinta haji, walaupun untuk mendekatkan diri kepada Allah. Niku akhirnya wayahe haji terus marang ditunda bareng muring-muring. Mergo apa? Cintane nang Gusti Allah, cintane nang haji. Engko ana keperluan iki duwite kanggo iki padahal haji balik-balik. Ya gak oleh. Mergo apa cinta haji. Walaupun cinta haji niku krana mencintai pangeran. Jero lho niki angel lho nggih. Panjenengan cinta jamaah. Nggih. Walaupun hanya dalam rangka untuk pangeran sekadung cinta jamaah. Niki cintane pangeran kurang. Karena apa? Engko ana wong kecelakaan, ana wong apa sing panjenengan karo kewajiban karo pangeran dikongkon ngurusi. Ini bisa dadi kok urusi. Kenapa? Khawatir ketinggalan jamaah. Ayo. Selama ada selain Allah yang panjenengan cintai, walaupun dalam rangka untuk cinta nang Gusti Allah, cintane nang Gusti Allah kurang. Nanti belum jujur temenanan, enggak 100%, tapi ya sudah cinta, betul ya? Sudah cinta, tapi kurang. Para hadirat ingkang kula hormati. Pun saking niki ngentak jam rapat muga panjenengan terusaken ilang kabentek kantekan. Syarat niku dak mantala zata bil bala bahwa maujudun wa mantala bin nikmah niku bijing mawon nek wonten sing tangletaken monggo. Nggih. Ati nggih. Nggih. Ati lek makna luhut lek picek di dunia di akhirat picek maksudnya niku mboten picek dari apa itu namanya mripat. Ngene lek gak gelem nak milih Quran. Lek sampai ngarani lek nak milih Quran niku kafir. Makanya wong-wong Wahabi niku padha picek di akhirat. Karena di dunia kesing picek kemripate ngoten nggih. Sing dimaksudaken niku harus ditakwili. Di dunia picek sangka barang hak. Karo masjid gak ketok. Mosok mboten ketok karo masjid terus pundi? Maksude ora ketok ini waya jamaah, waya bangun ya apa ora ngreken ora niku nyurak ora ketok. Ono zakat ora ketok. Bukan ono zakat terus sampai merem ora ketok ora niku. Atine ora paham. Atine ora ngerti. Antarane hak karo batil ya ora benjing niku kali Gusti Allah dadekno wuta saking dalan nang swarga. Ora ketok menuju dalan ten swarga ngoten lho. Makanya ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim di dunya ini iki.
mlebu dalan ngaji, jalan salat jamaah, bantu tiyang, sosial. Niku dalan mustaqim. Kapan dalan mustaqim sesuk ya lulus liwat nang siratal mustaqim ngoten lho. Niku padha lesane iki karo siratal mustaqim buta, ya sesuk ya buta. Lah lek buta ya karek kencemplung tok karek ngoten tok. Panjenengan teng mriki lali karo pangeran, sesuk ya lali. Fadhkuruni azkurkum. Lek kowe gelem eling, aku ya eling. Ngene lho. Lek kowe lali, aku ya lali. Lek kowe lali Gusti Allah lali, akhirnya dia ya lali. Tapi Gusti Allah tidak punya sifat lali, ngoten lho. Maksudnya itu bales eling. Bukan Gusti Allah gak eling terus mari lali kali panjenengan ya ora. Paham Bu? Ati lek panjenengan ten donya niki wuta saking barang hak. Ana tanggane gak mangan panjenengan ora ketok. Maksud ora ketok wis seru lek tanggane gak duwe apa-apa pangga ora ket. Awake duwe sak pirang-pirang gak ketok niku artinya gak punya kesadaran untuk bantu niku sing jenenge ora ketok niku. Walaupun mripate mripate ketok. Nah, tapi hatine sing akma. Lah iku sesuk ten akhirat nggih mboten ketahui sekali pangeran, mboten ketahui sekali jalan menuju surga, mboten lho. Oh nggih niki sing butuh ati niku menan. Butuh syar'i, butuh hakiki niki dos pundi? Ati butuh lek butuh hakiki nggih panjenengan butuh mripate niku butuh hakikate mripate, tapi sing dingati niki butuh atine. Makanya niki lek menurut Ahlussunnah wal Jamaah. Lek gak oleh nak wili ya butuh nek dunya buta hakiki terus di akhirat ya buta hakiki ulama-ulama mereka banyak sing buta-buta akhirnya di akhirat ya buta temenanan ora enek di surga niku wong buta wong tuwek ora enek kok nah ngene wong tuwek lho ora enek dadi nom kabeh termasuk urban roba nang mriko di buta ati Bu. Nggih, paham nggih? Nah, wuto ati piye wis gak kena dijabarno. Sampun. Mboten malih? Ampun ngoten nggih. Niki mawon muga-muga paring manfaat dengan Allah Ta'ala lan sarengan kita tu hidayah sang ngersa dalam Allah Ta'ala. Al-Fatihah.